Luar ganggu meneh ta. Aku senenge iki ngisruh Mbak Tatin. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku seneng. Krungu kok nyusu. Ngisruh. Aku ra yo kaget, masa arek nyusu. Lah ora usiane aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora sah ngomongke kuwi. Ya marai kepengen ayo. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung iki ya. Apa ora sah domong? Kok domong? Pace kowe. Eh? Weh, pace iki malah kena nggo tambah gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emang iki kamu sudah pernah mencium gue? Pace iki lho. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora padake pace. Lho pace semene iki ya mletras sitok wae pangean. Eh, lambemu gendrewo pinentrang. Lambemu kuwi. Ampun. Sing tetes bojo kula. Eh lha kowe arep mlaku kowe dadi kok. Iki sing pincang iki wing nek mlakune ning liyane normal wong aku. Angge sore. Iki karo anakku wedok. Nggih kali Mbak Tatin. Oh ngene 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 nduk cah. Pangling aku. Ya iki wingi ketemu pangling ya. Gampang pangling dasare. Piye ngopo, Pak? Lah ya kene wong kowe iki ditimbali karo Mbok Cangik. Oh nggih. Lah wau dalu sampun kepanggih kalian Mbok Cangik. Oh wis teko penuh apa kepethuk sampun. Arep muni kepenuh. Ayo sing jenenge wong tuwa iki cok selenco ngomongi kepethuk ya kepenuh. Iki sewan nang endi, Pak? Iki nang endi Mbok Cangik? Padukuan Gebang. Padukuan Gebang. Kanigoro. Kanigoro. Sabtosari. Sabtosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih. Biasane iki nek sewan kene iki nggone ora nang kene iki lho, Pak. Lah berarti ora sewan rene. Maksudnya nek nang Gebang ini biasanya nang kono lho, lapangan kono lho. Ya pindah-pindah men roto. Aja. Men roto, ben ruwet kata emang. Orang kono, iki maksudnya panitia, iki penontonnya men ngumpul. Men nah. Ngumpul. Nek nang kono kan penontonnya ting selebar, lah kira ngumpul dari sisi. Ya iya. Ngetok kele rukun. Nek aku mau dadak kon melaku sekolah ngisor, aku ya wegah. Nah, mau bawa ya berangkang, dati lho. Maksudnya aku ben iso tekan ngene lah karena aku wis jarien ngene nek kon mlaku saka kono ya menggeh-menggeh no. Ngeteng-ngeteng iki barang. Ngeteng-ngeteng opo? Akhire kowe nek padu rada cedhak dadi plek-plek. Oke, aku mambengi wis padu wis halal bihalal wis aman-aman dadi rasa anggo padu nek kalane padu jengkelke ya tak onekke. Ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting kowe bengi ra wis do ngapura ngapuran. Dadi wis saiki wis ra diluput meneh saiki gawe gak sok bodot ngapura ngapuran meneh ra apa-apa. Ya ora kena, kuwi kan jenenge mung gojek panggung ki ora kena nesu. Lah mulane kuwi. Ning nek kuwi dalang cilik kuwi marai jengkelke ya. Endi to dalang cilik endi? Kuwi lho kan cilik to jek SMP lho. Lah ya cilik ki rak bentuke. Lah ana sing gedhe. Lah ning lak kekarepane iki wis gedhe nyatane wis iso gelar apa wayang. Apa ana dalang iki dalang saiki iki dalang milenial kuwi ngono lho. Kuwi to. Kuwi to apane? Hah? Kuwi to iki apane? Ya kuwi to blegere. Kok saiki mendak cilik mambengi ketoke dhuwur saiki kok depis nang kono. Iki nggone ya faktor nggone ya. Heeh. Ra apa-apa. Ming ketoke cilik ra apa-apa sing penting iki bengi iki Purwamadha tumekeng wasana nggone gelar kelir kalis ing sambikala. Jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang ten sedo rezekine akeh lumentu kanggone keluarga ing Gebang Padukuan Gebang mligine. Amin. Ngono ndedonga. Muga iki ra muga-muga ora udan. Ambon. Lah iki dikabuli karo panjenengane ingkang Hamengku Gati iki nuwun tenan. Heeh, nek sing wingi? Nek sing wingi iki nek kono pas munggahno pas udan kene ndonga kleru. Kok kleru? Klerune piye, Pak? Duh Gusti mugi mboten pun paringi jawah ki mbotene kelali. Dadi duh Gusti mugi pun paringi jawah. Ngono dadi beres ngono mbotene. Ha iki dinggoke kene ben ora kudanan. Dadi dikeki apa kuwi jenenge tenda barang ngono iki yup-yup kuwi ben nek udan ben ora kudanan. Tur cerak segara ya angel nek udan.
Kok angel mong tahun wingi udan kok? Aku udane jom ngalor kabeh kok. Terus saiki nanti udane. Lah jompo. Oh. Wis sak omong ngomong kok ndak tak teng pencereng iki ngopo to? Kuwi lho sing marahi iki dalange ngijak. Aku ya aku iki mengimbangi kok. Ha iki nek omane semut ngono tak pites ket wingi ya. Iya. Ya aja. Oh, kaya iki arep cilik kaya iki kidalang. Ayo kidalang ning sak wani ngono lho karo wong tuwa iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa aja dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho we. Tak rada mundur dadi ora ning isor blencong. Wis aku tak wani. Nang kono we ben kok pitik angkrem kok. Nek dalang ki oke-oke nang isor blencong. Lah nek nang dhuwur blencong ki walang. Lho mu aneh. Bener Pak, bener. Sisan we melu dalange kuwi nek aku terus. Ora ngono kok dadake wangi-wangan to. Anjane ya wis nyambut gawe. Aku ya gumun lho. Aku iki dadi anakmu kok ayune koyo ngene bapakne kowe koyo ngono lho. Ya ora. Ya aja dadi atimu jane lengkung ijape mbokmu biyen kowe wis meteng 3 sasi. Berarti aku ya udu anakmu. Ya anakku. Lah jenenge wis meteng 3 sasi iki ya udu anakne no. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9. Lah isih umur 6 sasi ora lumayan. Mbak ya. Isa isa urun 6 sasi ki nek mangan sedina ping 3 wis bayang. Hei. Ning winihe iki udu winehmu. Lah ya ning ya gandeng kowe mau ya gek mbokmu ya wis mati arep kepiye wae. Jane ya ngapa to mbok si mbok iki ngapa kok mati? Ora lara jane mung sepele. Sepelene? Gur kelilipen lho. Lah kelilipen kok rano? Kelilipen blandar dadi jenenge keblekan ora. Kelilipen, nek kelilipen iki gur krikil apa debu ngono lho. Lah nyatane ya pas nggon mata apa ya kelilipen jenenge kek. Adele sadis. Mulane kok beda ya kulite wis kok kulite wae beda. Lah nek ya ning rak kowe iki tetep nggon status kakak kae iki anakku wong nyatane nek entuk bantuan ya kowe ngono kok lemu aneh lho. Lah ya arep sapa wong ya anane mung aku karo kowe lho Pak. Iki ya ngono iki mau aku ning jero dunek karo dukuwe. Ngopo dukuwe? Kok bos kape mung cendhok terus nganggo cendhok-cendhok to Pak De. Lah ngene iki ya ndelok-ndelok anggarane toko hati ya ngono. Lah apa ora anu nek saya setitik ya saya cendhak lek nganggo klambi aku ya ngono. Eh, lah nek nek ra ono danane terus piye? Lah nek nganggo danane oke ya aku ya kemul jowo. Ayo nek ra ono. Nek ra ono ya ora nganggo. Ora mangkat. Isis kaya. Lah ya ora mangkat ono ra nang kok rene iki lah ngopo mesti ora nang wayangan kok lemu aneh. Ya nek dijaluki sang batangan ngono lho, Pak. Oh ya ora tak naiki kok lemu aneh. Wah. Penontonnya marep rene kabeh. Ya ya, lah ya kan adem nanti wong tontonane nang kene kok ya. Aku ke apa salah? Ya ora. Mbok Cange, nggih. Pokoke pun ingkang bakan derek ndedonga, moga sindene ya sak mene bayuh. Ngecut deh, oh gitu coba. Ciro lupa 5 6 7 8 9. Iki engko uman piro donane iki Pak Ciro. Ya wis ben dipikir dalange. Gumrata kok ya. Iki cara wah-wahne neng sing isik cengkir. Ana neng sing rada kemampu. Ana neng sing wis buntel pelok. Padake buah-buahan. Iki cara peleme ngono. Kaya peleme. Lah ya. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung iki ya. Apa rasa domong? Kok domong? Pace kowe. Eh? Weh, pace iki malah kena nggo tambah gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emang ini kamu sudah pernah mencium gue? Pace iki lho. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora padake pace. Lho pace semene iki ya mletras iki tak we pangean. Eh, kok malah. Lah yo kowe kok neke kok pace kok tatin lewe wong aneh. Aku iki kudune iki tegese kudune iki wowoan sing semeleh. Contone yo walu bligo. Kowe kok ora nganggo mentiung. Nek mentiung kabotan ya wite. Aku kelingan bareng weruh tatin ngene iki kelingan drek 17an yo ipung yo. Ngopo 17an? PKK Poli. Wah. Kuwi anggotane semene mene iki. Balik si jineng munine telu. Eh kok telu? Lah anggar nyarpen ra kena ngono bluk bluk. Bluk bluk. Aku mbaten ki apa to aku.
bareng ngandringku jenenge Tugirah. Kuwi nyemes aku ora kena bali kok blub-blub. Aku oh kuwi to. Aku yo ngono. Kuwi iki kuwi apa lho? Sepatune iki Jepang. Eh. Sepatu kok blub? Lah yo saiki. Sepatu yo plek kepopo ngono lho. Lah kuwi ra sepatune iki gedhe ae model. Lah yo bareng Bardopoli iki rak yo kepengin jangan bening. Lah njaluk janganane ngandringku kono aku kan dhewe kates. Mau kates. Njaluk katese di yo kono pek ora nunggu gerat gentar. Togokno bluk. Bluk. Bluk bluk bluk. Aku yo meneh kancane dingengei aku. Lah lemune lah dereng angsal niku Pak De. Lah kuwi sing blak bluk apa? Barang tak terane anggere nyengket ngono bluk. Apa kuwi to, Pak? Hei. Kaya kaya katese bluk bluk katese ra tiba kok blak. Ya, iki minangane pamundutan setunggal mboko setunggal. Niki saking Adivis Purwodadi nyuwun tembang loro asmara ingkang nyekar Mbak Mega niki request tanggal 23 wingi urung dipinangkani. Ha iya endi sendikane? Dipinangkani saiki. Heeh. Terus iki ya ana nawala meneh. Kowe men. Iki dora bluk-bluk wae. Sindene guyu-guyu nganti nangis mergo bluk lho, Pak. Wae lah sing bluk iki ya ndelok potongane nek iki ya gurplek ngono kok lemu ana. Sandale kan tipis-tipis. Kale nyetake. Iki nek kudu bapak ngono ya wis tak antil tenan. Weh nek wong lanang iki aja diantil. Lha apa? Dijotos. Jotos. Nek antil iki ya kon sithik ngono lho. Iya. Iki no mak apa pamundutan didom leh maca men kabeh iso. Iya. Nek ngono megah, ngono wis kena megah wong. Gah aku gur maca tok duwite dipek kono. Iya. Ora apa-apa pek ndek duwite kene tak kacane. Ora. Lah aku nek duit ora patek menolak aku jane. Eh. Oh, lah kok beruwet ngene iki. Piye jare arep maca? Tuwa iki ora iso maca, beruwet. Lah nek ana duwite apa meneh ora nang ganjel iki anggere diwocoki klemreng, klemreng ngono iki. Ae diganjeli apa iki sing diwoco iki kowe? Wah, asale merintah karo wong tuwa kok tenanan. Mulane aku gak. Monggo pirang-pirang larik lho gek tulis. Tulisane munggah medun. Wah, sugeng. Sugeng daku. Dalu. Lah iki genasi kile ngene dadi ngene. Ana L kok sikile ngene dadi sugeng daku. Angge ture. Sugeng Dalu, Sugeng Riyadi. Heeh. Lah iki jeneng wong iki Sugeng karo Riyadi. Maaf lahir batin wis saking ibu Sumpel apa iki? Sumintini. Sumartini. Nggih, nggih. Samainu. Anu Semanu dadap ayu nggih matur nuwun nyuwun langgam opo iki ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega nggih wonten artanipun 200 kene aniki tulung jenengan sukake Mbah Waluyo mesti ora wae nggih ora wae monggo nggih arep tokake karepmu ora yo karepmu monggo. Lah nek iki tulisan murah iki lho gedhe-gedhe banget. Kok murah? Nek murah iki gedhe apa? Berarti Mbak Tatin iki murah. Hei. Tulisan. Acara sing gedhe iki murah. Lah yo nek tulisan. Oh, Mbak Tatin yo ana tulisane kok. Tulisane piye? Ya nggon merek-mereke. Endi? Merek apa? Ya sing apa sing diagem kok. Ngomong kok nek tulisan gedhe murah. Nek tatin gede murah, murah ora teko iki. Angge dure. Ya aku tergantung kok. Wah, lha ge goyot tergantung. Kae malah penontonnya jek muni Mbak Tatin bluk-bluk ngono. Iki gara-gara kowe lho, Pak.
ora apa-apa timbangane meng ora blug-blug. Wah meng muni kok tok eyeli mbok yo. Ya muni iki wong ya liyane kuwi ya iso. Lah aku nek nyemas dhuwur ngono malah darane mercon. Nyuwun nyuwun gending. Oh iya. Kangen nih Keri. Oh ya. Kangen Keri. Oh, kangen nih Keri. Wo sing anu kae. Sing lagune anu kae. Ngerti ra lagane Keri iki? Ora. Lah, ngantuk kok. Piye? Lah yo ora roh aku. Ya. Untuk alumni SD. Alumni SD Mendrak. Yes. Mendrak iki engko dilongkas nyewu. Mendrak iki jeneng pedukuhan lho, Pak. Oh, pedukuhan to, nggih. Nggih. Semoga alumni SD Impres Mendrak. Mendrak apa Mendok iki? Mendrak. Mendrak. Nggih, tetap solid, kompak dan saling apa, Mbah? Saling opo silaturahmi. Nah, silaturahmi. Amin. Amin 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 amin. Nggih, ra ono. Iki karo maca iki dadi ngarep. Pokoke saking kula. Nggih. SBY apa apa kuwi? Saking kula SBY. Oh, sambiyo. Nggih. Ya udah. Lah sapa? Ambuh. Susilo Bambang Yudha. Ngawur, anu ngawur. Pak Presiden. Yenten mele sing teng kula. Nggih. Assalamualaikum Mbak Cange. Waalaikumsalam. Kula Pak Tardi Bulu. Kula nyuwun wayang golek mangtokke sarengan Limbuan. Wo nggih mengke ora ngono. Oh, sampean sing wayang gek ku sing ngetokke wayang golek rono ra apa-apa. Aku ra nggawa iki, Pak Jane dan. Ya wis. Sesuk bengi siapa-siapa sik sing nembeng. Ha iki jenenge iklanke kaos e. Oh nggih. Bapak Ibu, para sederek, para sedulur sing bacot ndek rasa dhuwur. Nggih. Atur weninga pengumuman bilih menika Mazda wonten kaos kenang-kenangan. Mbok bilih Bapak Ibu ngersakaken menika wonten sisih wetan. Ngendi kono iki? Ah, kidul, kidul menika monggo donge arep dindumke nyiji-nyiji ning Gandeng Lenggawa sithik rebutanmu ndak malah do suwek. Kanthi menika didol wae, nggih. Kaos sing pendek menika 75.000. Menika sing kaos lengan dawa menika 80.000 rupiah. Monggo menawi ngersakaken wonten sisih pintuan, oh, warnanipun macem-macem, wonten tulisanipun Mazda. Monggo menawi badhe ngersakaken ora sarbutan, nggih. Alon-alon, alon-alon. Wurung ana sing adek to. Karepe iki kepiye? Iki lho dipinangani mbok sisih. Nggih, monggo dipinangani. Barangkali Mbak Tati nenten titipan sing enggak tadi cuman Mas Dukuh iki minta fragmen. Oh, ning ra ne apa-apa ya engko wae. Iya. Wah ya lha sing iki sing dadekke rembugan kaya ngene iki Pak Dukuh kok ra ne apa-apa. Ya maksudnya kan dhewe biasanya kan nek njaluk apa-apa lagu apa ngono nyawer. Dik, oh ngono to. Pak Dukuh, hei. Aja. Sembrono nek karo duwe kae duwe iki sik enom kowe nesu ngono. Ono kene kok. Nek nesu mbebayani kae. Lah ngapa? Gue nek mangan imbah, imbah, imbah. Yo ora nesu, ngeleh. Nesu ngeleh. Ayo. Iya, sing dhisik sing dipinangani. Anu anu lagu riyen iki lho Mbak Mega, wong sing diantu-antu Mbak Mega. Apa lagune sing jumbuh karo kahanan, jumbuh karo karakter, jumbuh karo pamundutan, jumbuh karo suarane. Ayo iki mau lara asmara iki mau. Nggih, monggo. Monggo, dimega jeneng sepati Mas Kimbul. Mas Kimbul. Kanca tembung. Kemargo Gebang Kanigoro Sabto Sari. Gebang. Nggih. Mawae dhewe ya wis apa sowan silaturahmi nang gone Pakde Ki Kuat Hati Samono. Nggih. Mau ya, mau sore alhamdulillah. Iya.
Wong mara aja jantan ning kono to kowe. Iya, sekalian men ora kesusu. Heeh. Wah. Men ora bahasane iki aja ora kesusu. Dadi rada modern sithik, ora kemelek-melek. Heeh. Iki bahasa ngendi kemelek-melek? Melek iki merek susu. Yo wangune yo kesusu kok yo. Iya, wangune yo ngono. Sak karemu lah. Nggih, nggih. Biasane wis ngono kok ya. Nggih. Aku rong. Are ngopo? Menyapa. Ya kene. Are aku galak ora apa-apa iki aja tok galak. Ya ben wong salahe kok ubah wae ket mong ngene. Menyapa yo anteng ngene kok. Ah ya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok. Nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeban. Wah. Ngapa kowe awani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jep nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Anu binten loro sisan. Aku jane, aku jane, jane aku gang melu Yusufi. Lah napa, Mbak? Lah mungsuhe akeh tenan e. Ning gandeng nek melu aku ki mesti ya duwite gedhe dadi gelem. Sing ngomong sapa? Kok gedhe-gedhe. Duit gedhe iki malah ra payu. Kok iso? Lho ana duit gedhe banget sapa sing gelem. Kaya semene iki lho. Kaya semono kuwi. Monggo Mbak Mega, jeng pripun? Apa loro asmara? Oh nggih. Loro asmara, Pak. Wet nggih, Pak. Nggih. Mbok bawa ora? Mboten usah. Heh? Mboten usah. Kok ngenyang to kowe? Ora apa-apa. Iya, kok tak dumi sawer nek. Lah takon iki ya tak sauri. Lah ya takon bawa wis ngono wae. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe lungguh kono men gua ajar titis. Padakne opo? Heeh, ketoke ya wis silakan. Berdua saja. Jadi ini beratusan orang kok, Mbak. Iya, monggo ke langsungan mawon, Pak. Langsungan. Heeh. Oh. Ya. Yeah.
Sih. Napa, Pak? Dua gogro kabeh sakjane. Sendoke ta. Iya. Lah nika. Napa, Pak? Sik cethil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo gek diteruske. Ayo dicintekke. Jamuane dhewe-dhewe. Aku ngelai. Entake ki boleh pancen sentimen dibuka pokoke buntute isih yo diketok ora apa-apa iya sampun katur ndi wedo semikir ning ndi ki ayo engko nek wayahe joget yo metu meneh aku bingung goleki kaos kaki ku ndi papat kok ora ning terane dienggo kae mau anggar mlaku krompiek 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 wah ana sendroke ana sing wah jan ana sing ayu. Kembange opek nanti kaya kijing. Nggih. Napa malih bocange? Manut apa wae jenengan kersane apa sing arep ditangkang. Niki minangkane pamundutan. Ha iya. Jane mo yo ana sing njaluk jolah-juli lho padha jolali. Ayo ora apa-apa e jolah-juli. Ana pramen ketoprak. Ha. Aku yang ngomong rodo kue lagi ketoprakan pewayangan toh pun ketop anu wayangan neng diselingi pramen ketoprak oh berarti anggarannya beda-beda aku ya oke matur nuwun kene nduk ngadeg ayu oke iki enten anu THR Fitrah saking Pak Adrivis Purwodadi transfer 300.000 kangge Dik Mega 100 kangge Mbak Anggi 100 kangge Mbak Yoga 100 ngaten Mbah Waloyo jare ora sah ora mas. Aku nek sing jeneng ming transferan ngono ki malah dadak kangelan jupuk nek iso ya terus sisan lah nggih to kare ora eneng pengen sak yo apa lho eh pengen sak yo apa lho jarene Mbak ganti iki lho Pak ganti mie sing kuwi bae kabelnya ini ruwet yang kono. Oh gimana? Ayote ruwet ngono to. Kabel kok oyot. Ampun, alah wong Jawa iki ora iso ngarani kabel nek ngene iki ya tetepe oyot. Jaluke iki saka Caping Gunung terus mengko nang JLJL. Oh iya. Iya. Pamundutane saka sapa? Saking Semarang, saking Cilacap, saking pundi menika Surabaya, saking Solo, kali saking Trowono mriku yo wonten nggih monggo. JLJL iki apa jalan-jalan? Jalan-jalan. Tak kira jalan-jalan. Ya ayo, monggo. Oh ya ayo. Neng pantai kono. Oh, kono ta. Kene iki pantene ngendi, Mbak? Kidul niku. Kono ki ana sing jenenge Nguyan, ana jenenge Obaran, ana Ngrenean. Kono Ngrenean ki ana iwak sing rada bodho. Kok bodho? Kembung iki wis ngerti kembung kok ora mentah kentas. Ini nah, kasih jari iwak apa karto marmo apa-apa nombor nah ya karto marmo ya eneng joyo jotro ya eneng ono lagi nih gini ono tenan pa ora ya ming aku tak kok tenan loh ora nah iya apa harapan mbah ngeceng dopo CPN GN Caping Gunung oh iya ojo singkat-singkat tau aku ini paling ora iso nek dijak omongan singkat ya suwe-suwe rak ya iso ora iya sapa sing arep bawa? Lah meniki. Meniki. Nek adoh ki menika nek cedhak meniki. Oh iya. Nek menika iki ya gedhe. Lah iya. Nek cilik meniki lan nah, iki meniku. Monggo. Oh, iya. luar ganggu meneh ta? Aku senenge iki ngisruh Mbak Tatin kok. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku senengane. Krungu kok nyusu. Ngisruh. aku ra yo kaget. Masa arek nyus. Lah ora usiane aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora usah ngomongke kuwi. Ngapa ta? Ngapa? Ya marai kepengen. Ayo. Dah sikur. Eling, Mbah. Eling yo. Lah aku ora semaput kok. Ayo.
Eling ngomah enek. Sap. Ayo. Mas Moko. Apa teh teh piye? Tak sikutna lho. Sikuten. Saben bengi. Wong ngamben bengi kok ya andene kok duwe daging. Ngapa iki cakepane saben bengi? Lah ya aku gugur ngudara rasa. Eh angger bar olahraga iki terus dahar mulane dadi daging ngono ora. Olahraga bengi iki apa, Mbah? Ya lari lah, apalah. Ana sing futsal. Winton. Ana sing nggon aku ki olahraga ora iso ngapa-ngapa ku gur gandulan wae. Kok kaya munyuk gandulan. Malah dhuwur. Ayo. Iya. Nyamang. Oh. Sare sesah sih betetet wingi leren saiki sepal-sepal barang ngene iki wah kompake juas rantan duwe tuang awak kaku kabeh sing ngendang donge kae ning ganti sing cilik kuwi gendane ya apik bae sing ngedram soalé nek iki ngedram kok ndak kurang seru dadi kae sing ngedram kok main itu lho main itu tenan lho tadi iki lelemu iki ora mergo kokean mangan. Lah mergo apa? Kokean daging. Nah yo. Mangke turu. Yen mamadang. Yen mamadang. Kamang karo. Wis ngendangi ben ngono wae gek dibanyu keras. Lah apa-apa jane ya apik lho, Pak. Mamu patung. Apik kaya patung anu ki lho, manusia purba ki lho. Oh, kok deleh prapatan ngono. Ayo do rembugana sing penting tujuane ngelek-elek aku. Terima kasih. Aja ngono to, Pak. Wong wingi iki ya bar lara, dadine ana apa-apa iki rasah dipenggale kok ndak lara meneh. Wah, aku iki lara ning rumah sakit iki tambah pengalaman. Kok lara kok tambah pengalaman? Nandingku kan ana wong operasi. Hah? Wong lanang. Hmm? Sikile putung kleru. Kok kleru? Sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Kok iso? Heeh, barang wis mari iki nek nguyuh kuwi siji ndengklok ngene siji ngentok. Lah sing siji sikil wedok. Sing siji sikil lanang. Lah wong lanang nak ngadeg lah wong wedok iki lah dingene. Terus piye posisine apa ya? Ayo posisine siji jejeg siji ndek lah ngene. Ayo terus yo pipise piye? Lah yo ngombro-ombro dadi. Ngombro-ombro. Ana meneh sandringku. Apa? Wong wedok. Operasi tangan. Operasi tangan. Kleru. Sing tangan iki sing dipasang iki wah kabeh. Kok iso? Heeh. Jadi arep mangan ki lek jejelke kleru lho. Kleru nang ndi? Eh, panas. Ayo. Urung tekan kono, Pak. Urung to. Operasi kok kleru tangan iki wae kabeh. Jare jejelke nang ndi? Lah dadine ya kede to. Kok mau muni jejelke nang kleru? Jejelke iki kleru tek nang gone kancane. Duwe biasane iki nek tangan ki wong ngopo? Lha yo nggo gatul, nggo ngopo-ngopo. Oh, trenyuh men. Tambah. Ngopo? Delek kok iki aduh bapak aku ngono wis sembuh. Lah aja meneh kowe ora jelek, lah aku dhewe sing duwe aku yo jelek kok jane. Duwe putu 5 iki sing ora mecicil gur siji kok sing tak kudang. Iso. Lah kira tak gudangi mencicil. Wedi karo aku to. Lah aku waduh lah sing nomor 5 iki tak kurepke. Dadi sing tak gudang bokonge ora mencicil dek. Kok kene anu tangan kiwa mau disetel. Ya.
Saya ngedram kalau oleh guyu rawes wes. Lah ngapa? Menetralisir kata-kata iki wong kabeh. Matut-matut. Bayangke. Ora ngono kuwi. Tapi ye. Gon aku ke yen wong operasi plastik wong wedok. Ngapa? Ngapa meneh? Kan diluntung ke saka ngisor nek operasi plastik digueret munggah ngosot. Terus? Apa? Brosen wong wedok. Ayo. Panah. Eh, kepi. Bosek. Sek. Apa sing brengosan ngendi? Ayo. Eh? Kok tadi brengosan kerjane piye? Panas. Operasi plastik setiap kene ne rada mlundung di sigar terus ya. Lah nek ora nek wong operasi plastik iki cekok ngisor warikmu mbah. Terus dadi ketok enom. Ha kok brengose? Lho kan cakku ki wong lanang iki bar dioperasi. Eh, jarene wedok. Wedok kok brengosen iki piye? Sing direbok iki wedok. Eh. Gua mau wedok terus tak mau iki. Ya sakarepmu nek ngono male. Ayo nek wedok iki ya dicukur apa piye ngono lho. Wah, diberongot. Ayo. Guna. Guyung ati. Karo ngene-ngene iki. Kaya wong edan prapatane. Kok gegeke bringosen, Mbak. Aja guyu wae to iki sumuke ra umum lho. Kok nek ngeleh, poso-poso. Ya nek sing cilik iki guyu ora muni. Lah, nek sing lemu-lemu guyu. Kaya apa meneh sing muni iki? Genah cangkemku ngono lho. Wes. Iyalah. Mbah, Mbah. Ngene iki karo tengah yu to dinyang lho karo dukun. Wes, gek do meneng sik. Apa, Pak? Bringosen. Wes. Dumak-dumak ngene iki Mbak menang. Wis, bringose wis ora neruske. Wis aku tak leren tak cantralne wis aku. Wis ora ning dindi aku wis kecantel kene wis ora. Wis ateng ngono. Kok aja rene nek urung tak enggo ya. Iya nduk cahasu. Enggo apa? Cahayu kok cahasu. Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngono ya. Gunung Kidul Pride. Cagak dadi angin. Malah apik lho. Apik. Kaya wayang nek sing di ngene-ngene kan. Walang semene iki nek gandrok tak abote mayo. Panas. Aku dadi guyu terus. Wah, butino kok petuk. Lah nek iki lucu banget, aja lucu-lucu lho, Pak. Aku tak neneng kuwi. Sesuk bengi sing mangkat. Gue nak entek bahannya yuk. Panas udara.
panas udan. Udan panas. Haling-haling. Gede kamu. Tapi langkane iki lho. Anake sing cilik turu nang kasur. Lanang wedok trimo turu nang ngisor. Dadi wong urip dulur, aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya akeh sedulure. Iki kudu anyar iki bar bodho kudu ndek. Aku bodho goreng entuk perombengan kok ora anyar ora apa. Ora jula-juline iki lho ora kok. Oh, ora ngono. Iki nggih jadah. Angin sure, angin sure. Kau malah glegen. Gur mangan lempar tak walu kok ayam. tapi lah. Walu. Walu senengnya ragur. Mula. Bangan entak seteng kok rak walu kok sedih dek. Dan nunggu lagi. Nunggu, dang. Ngapa tak ngono iki? Padahal dilapi ngapa? Abang-abang rak godhonge turi warga kebak sugih rezeki. Engkang kinalar dalu maniko budaya Jawa dilarane nenek moyang kita tolong dulur ayo padha lestareno tak dongakno kabeh warga Gebang ora peduli wedok apa lanang mbuh wengi apa dinane padhang tak dongake le golek rezeki saya gampang ana sing dadi karyawan uga ana sing nang lautan tak dongake iso kacukupan asile melimpah go urip bebraya nek bengi iki jarene acara rasul mulo akeh warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul iki Gebang sansaya pinunjuk iki ngono dawuhe Pak Dukuh Dukuh nek esok ora kangelan le gawe lawuh sebab saiki selamat datang Bang Mandra wonge wuh Pak Dukuh nek sore bingung golek buta iki ngono kabeh lah para wiyaga kudu dhisik anggone takon sopan santun mesti dulur iki tetep dijaga ngelingi sing digelar iki jare budaya Jawa sik garingan ha sik garingan iki wademe kaya ngene iki lho kepiye sumuk heeh sumuk adem
abad meneh ngono sing dadi nelayan ora bengi dinane ora awan ora wedi sapa nglautan demi keluargane saben dina lak kecukupan tak dongake kabeh padha slamet amin tekan omah terus iso ngliwet mongko sing wadon pinter ubet mongko ngono kuwi jenenge ekonomi ulet terus ana ne ayo eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin kabeh iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya amung mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nek kono dulur ra ana tempat parkir esok-esok sing ngene lagi metu jam sekolah wis wiwit nata buku men ra iso digameli sowan bapak mesti karo sowan ibu tangane ngadung nyuwun donga pangestu aran-aran sengenge ni ono tengah jah sekolah api neriwet bunga kita mulai men cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sengenge sore-sore arep delik ayo kanca dulur tumindak becek karo dulur ra perlu podo serik ngono kuwi conto urip sing becek bengi-bengi sengenge ni ora ketok seneng ngomah men bapak karo simbah simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi kudu kuwi wong ora gathuk ora gathukno wis tau gathuk ki mlete apa ana juli-juli kok kene-kene iki lha kon nganggo apa ya oh sik nglegena ngono lho wong kaya sing ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune ra cocok ora nganggo topi tur ora nganggo sandal ora iso ora nganggo sandal sitok ora ngono kowe kok bingung lah ngono kok ya bingung sih mbae ra ngerti asik iki lik akramane suku biasane mesti kalepe mlaku-mlaku kemarin menak nganggo sandal mau sepatu ra kuat ngidak beli ku tawa kesandung sepatu ayo lambene berkibar ngapa ta weteng iki iki weteng apa iki lho ora nek kleru persaya wis iki sopire wis jos dadi aku nek kleru sopir nek kleru ora nek kleru ager-ager meneng ta aku ora nggawa ager-ager ager-ager piye ta iki mono iki jenenge weteng weteng kuwi jenenge padaran nek warken teng jlegrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan iya dodo iki dodo iki ngendi lah nek ngarep ya kasus ngene wae iki jenenge geger lah aku barane ya tembus iki dodo iki dodo dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit jane aku kepengen kuwi ngono lho jane oh ya kono ya isa lho nah dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isa dipakeri balung ayo dijogo supaya napasnya landung nek nganti loro agak saya ngebingung tangan wedi wedi yang gak woncor kamu nek banter banget nih mak ora alon-alon di tangan wedi tangannya nah gak kleru ngerauk gelungan ya gelungan yang kene kok jadi ngarep isa wetong ini tangan iki kamane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, agene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone. Lah iki lho nyekel ya keneng, nggo kukur-kukur ya. Anu miturut kebutuhane. Lambe kuwi kamane lesan. Biasane wis digawe omong-omongan. Ning aja seneng dienggo rasa nek wong e krungu dadi gegeran. Irung iki aku wis sing tumuk iki irung ora wis tak ngonku dhewe ya komplit kok gene kok wis tumuk nang aku men ngono ya lah kepengin didemok piye aja mlane demok kon aku dhewe wae irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga kaget aku dinggo apa mau nggo bojone tangga ngopi apa
iso dadi kikiran nek konangan. Nek ora seger. Oh iya, malah. Nadian. Syukur ora. Wes iki wes. Wes ora cuman rel. Iki rambuté urung. Wow, ora usah tekan rambut. Kok ndak malah ngobrol, Bro. Soale rambut ora mengko notok. Alah. Contone iki rambut iki. Brengos. Eneng sing duwe ndras. Duwe rambut, eneng sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Apa? Jagung. Jagung endi ning ndras jagung ning duwe rambut, ya ora? Terus eneng sing duwe ndras ning ora duwe rambut. Apa? Uwi. Nah. Uwi. Lagi Mbah, ning kan jeneng-jeneng rambut, iki jenenge rambut. Ning nang rambut nang ngene jenenge alis. Terus ning nggon kene iki jenenge idep. Ning nang nggon dhuwur lambe kene iki brengos. Nek kene jenggot. Nek dada simbar dodol. Terus nek anu ngisor dhewe wulu cumbu nggon iki lho. Simpar. Ana meneh lho Mbah. Ben disimpen wae atok kae, monggo. Isih kurang. Kurang ya sesuk ditambahi. Mas Dang ngerti ra? Ngerti. Apa? Wis apa-apa kena. Nadian. Ayo Dre. Iki sik pernah main ketupat barang iki. Waduh, ayo. Wah, ayo. Iki isih longgar kok, Mbah. Iki agek jam 12:30 tadi. Oh, lah jan cilaka. Ayo. Ayo. Nadian. Ngene Dre. Iki sapa ta jane sing muni iki? Dalange ta? Heeh, ayo Dre. Wadan angin kure syarat cepat.
Aku yo ngono isih dipaido, ora trimo. Kok liwate aja kene lah, aku ora kesuting no. Lah dalane kene, sing didumi yo wong kene. Mereka lho. Eh rasa do padu. Gek diteruske mesake sira cantrengen. Ayo. Napa bahaya kecintene? Aku tak neng anu kuwi lho. Lah aku ngono kuwi lah tenah yo peok. Lah nggih kek monggo kek dilajengaken tembangipun. Mumpung niki kula tesih halus lho niki. Lah pripun? Mboten saged alus napa panjenengan? Mboten saged. Kula nggih mboten saged alus. Nek jenengan kasar kula nggih saged kasar. Lah nggih kula mboten saged alus, penting bleketut. Pengen alus ya diayak sik, monggo. Njaluk disetum tenan. Sekar bisa. Jenenge R jare sendok go prasmanan malah gorene lah go do muluk ora nganggo sendok. Ayo mayase matur nuwun. Jan yo gayeng tenan pakmu ayo. Terus iki mau jare ana frahmene gawe jadah barang. Sekop apa kae panyunane Pak Dukuh nggih lho. Frahmene apa Mbak sing kon sing penting mengke gayang lakon iku tiba keri mengke nek pun jedul ngoten tak mengke ge enten. Enten apane? Lakon iki. Wis, Mak. Heh. Pak Duko wis ngenehi. Wah, syukur alhamdulillah. Ge pira? 100. Wah, ya matur nuwun tak kira 50. Nggih. Lah iya kuwi 100 ki nggo wong loro dadi 50. Lah iya, pokoke. Miwit saiki. Tuk-tuk, nah iya. Nuwun marem ya resu. Iki apa lakone? Hei. Lagi. Apa lu lakone?
Nek sing ya. Oh ya. Kata jemblem dayon bapak netol kiem kula lurae aku kepengen ketemu grawaku garwo aku ra iso muni garwo lha kuwi ketrucut waeto karo piyungan endi ming siji yo luluh kepencet heh opo yang nganur sing siji endi kowe iki siji dadi loro ra apa-apa jadi aku wae to puyengan. Wis siji sine papat tok. Penonton ra oleh melu main. Oh iya. Aku mung nyuwara wae penonton kan nyuwara. Manut to karo aku. Adipati minak gojing. Adipati minak jingga. Nek diwale rak gojing. Manut to karo aku. Kowe wis pirang taun cumondhok ana ning Taman Blambangan. Kowe kudu manut karo aku. Aku adipati sing kondang kalau kok kajeluk kacana priya ketung lor tuku kidul wong blak ter kiwer-ki merot te das tapak palung pandhe. Saning Gurendra. Manut to ya wong ayu. Kosito, panjenengan menika lak nggih sampun tak cawes kedaran kalian unjukan to wau. Aku ora arep maem, aku ora arep mimi. Aku mung kepengin tok ladeni wong ayu. Nggih sampun dipun ladosi to nggih? Udu kuwi. Cekedhep ta panjenengan iki? Bos. Mula manuta ngladeni aku ora meneng nggon kaya ngono kuwi. Kowe iki wis ngerti to, aku ki adipati ora duwe BODYO. Apa we? Bojo. Injih kula menika mangertos. Mula adipati. Cekedhep ta. Kula tak omong remiyen. Nek ngono tak atret. Kaya nganggo atret barang. Sekedap to, nggih. Nek babakan bojo menika mangke rumiyin. Ora kena. Kowe wis pirang-pirang dina semaya, aku suwe ngampet, aku ora tahan, kudu tak ladeni wong ayu. Nggih, nek jenenge Witing Tresna menika jalaran saka kulina, mbok menawi kula dereng kulina kalian panjenengan dadasi kula dereng tresna kalian panjenengan. Aja nganggo basa Jawa. Lah napa? Witing Tresna jalaran saka kulina nganggo basa Jerman. Pripun? Waiten trisen jailen saiken kailen. Piye to kuwi? Waiten trisen. Waiten trisen jailen saiken kailen ki witeng tresna jalaran saka kulino mula manuta ya wong. Lah panjenengan mlampahe mawon gak kados ngaten nek ajeng dados bojo kula. Eh lah kowe arep mlaku kowe dadi kok. Iki sing pincang ki wing nek mlakune ning liyane normal wong aku. Kula manuta. Upami kula kalian panjenengan niku mlampah sing siji jejeg kok sing siji congklang ngene ra ya piye? Malah angger mlaku ki iso jeglukan wong ayu. Sekedap to Kanjeng Adipati, kula menika dereng mantep raos dipun manah kula menika dereng mantep. Suwe-suwe kok ra mantep. Percaya kepenak-kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedap manut tok. Apa to? Mriko to. Ayo, ayo. Hareng ta. Apa? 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 Piye nek ngono dadi bojo? Sia-sia ke wektu kowe ngelingono paribasan biru kaya mangsi gedhang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu
mula manut. Sekedap aku suwe-suwe, rasa bosan wae karo iki. Nek nek karo aku karo aja mahmoh ku ndak tak cacahke kalajono. Aku gak mau. Ora mau ya sesuk. Aku tidak suka padamu. Aku suka. Bob, aja ngemil to. Manut asane pun. Dijoroki ngono wae wis kontal pendahar ngayahi aku. Ora apa-apa, aku arep wis tuwa ki nek mangan isik tondak tanduk. Kula menika mboten tresna kaliyan panjenengan, Mbok Apa. Panetra kocak. Halendre, halendre. Nganggo lali barang gitu. Watune lali. Wong ayu. Paduka iki gak meneh wong 100. Nganti kemringet doyak kaya dol srangga celeng. Irungmu miji timun wong ayu. Wah. Irung ki mbangir. Ngono, mripatmu blarak sempal. Blalak blalak. Lambemu gendriwa pinentrang. Lambemu kuwi Hamba. Jangan nata. Nata nalo. Ada seorang wanita. Paribasan benang lawe klosone amoh apa nek ora kowe aku moh wong ayu ala wong niki nggih henten sing cilik-cilik nggih henten sing gedhe nggih henten aku nek ora kowe trimo kukut jagatku aku wis dadi prasjaku aku kudu gandeng apa jenenge kae alah ning kula meniko mboten tresna kalian panjenengan mbok apa dipaksa nek jenenge wong dipaksa kuwi dadine ora apik. Nah, dipaksa karo laki rasane padha wae manut to ya wong ae. Nggih mboten to ya, nek jenenge ati padha karo ati kuwi jenenge iso jodho. Nek kula niku mboten tresna kalian panjenengan lho. Ngene lho wong ayu. Kowe katresnanku, aku ki banget nggonku matur nuwun percet ning alim donya ketemu karo sliramu. Paribasane tresnaku karo kowe, aku geni kowe panase. Yen kowe banyu, aku anyepe. Terus
yen kowe anglo aku cerete. Mor. Nek arepmu mbakek medhun, nek urung isik digeneni, upamane kowe jaran, aku sing nukok kepakan wong. Ora sing numpaki. Ngono ya kena. Alah. Aku lopo. Apa yengan? Kula. Nek saiki kowe semoyo ora apa-apa, ning sesuk-esuk aku rawuh mrene, kowe kudu samekta ngladeni pun kakang wong ayu. Insyaallah. Alhamdulillah. Ya wis nek ngono, aku tak mundur dhisik, aku tak golek ndrok Jawa dhisik wong ayu. Iki jenengan nang kondur rumiyin bejang mbok bilih kula menika beda karep dadi gelem nggih. Ijo ayu. Wis aku pak beda ayu. Menika jenengan nika liwate menika mboten mriki. Oh iya. Tok. Tok. Matur nyuwun sampun pirang ketemu merampir kan. Para pamirsa kakung saha putri mekaten menggah wontenipun Brahmin Kethoprak. Benjang pun lajengaken malih kula aturi mirsani langkung gayeng langkung gereng. Langkung nges langkung ngeres. Menawi panjenengan mboten mirsani, saestu menawi panjenengan mboten rawuh mirsani tentu badhe gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula sing gelo. Matur nuwun. Nggih, menika sampun Pak Dukuh. Pak Dukuh. Wis. Sah. Sah gek ngeduk kene, monggo. Iya. Wesan, ini kalau sampun Mas Jalan. Dan gamepun dipinangkani. Sampun. Beberapa pamundutan gamepun dipinangkani. Enten pamundutan apa mulai? Sopo singar. Pamundutan pun wonten mulai setunggal sepatutnya ngajengakan. Nah gini pun limbuan, temen-temen wonten menekan lakon. Pamundutannya sopo? Nah ya maksudnya pamundutan lagu. Oh betul-betul. Tanggapan. Orang ngotret. Ingotan. Iya. Iki yo kanggo ngisi waktu iki sono 5 menit iki. Oh nggih. Nek ngoten dhewe mawon bareng-bareng. Iso napa, Mas? Lah dhewe mbok sene nyawer. Dhewe mbok siji ngene kuwi setengah jam dhewe lho. Ngono. Ayo iso-iso nele nyauti lho senen ora. Ayo wis. Apa kono monggo kersa. Nggih, mbok bilih wonten pamrudan saking masyarakat mriki napa? Apa? Hah? Oh, PDNKN. Ah, warga kene iki senengane manuk. Iya. Oh, nggih, podhane. Sinten sing nganu Mbak Tatin. Tatin. Melu urun berarti kuwi ya. Yo. Ayo, ping 5 menit lho iki. 5 menit ki suwe lho, Mbah. Lah yen nek urung tutup lagune stop. Wah, 5 menit nanti sok kejuwe. 5 menit ki sing ngendangi tetek gopet. Ora gopet 5 menit nganti sok teyol. Monggo, lancang pundak kuning. Nggih, pundak kuning ngagem bawa. Heeh. Enggak. Nadyan wujud temong paksi apa? Arepa rupane meng manuk ngartekne. Iya. Akewit nalining meng manuk ke iso naleni katresnan alos manis nang sa iki sing dene dubek dhewe-dhewe make pengen nyekel mah kok kaya wong supet le mlaku lah saya suwe-suwe kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus wong mlaku kok ngobeng alos manis nang semake manuke alus legi nyenengke
anak es apa kok lagi? Manuk kutan wedang, mago. Dicelup. Masa minggan kelati. Wes ngobrol-ngobrol tekan ndi-ndi. Nggoleki si podang jenar. Tekan ndi-ndi nggoleki podang sing warnane kuning. Ora entuk. Entuke coklat. Coklat kira ndekmu. Wah, coklat iki senengane putuku. Ah putune pun paham napa. Wah, tenan aku ki dikon putuku to. Aku kuwi tenan nek blonjoki ning Alfamart apa ning mall. Aku ning mall ki malah kapusan kok. Lah ono tulisan kae susu untuk 3 tahun. Tak bawa mulai ki 3 dino entek lho. Kae ki dienggo umur 3 tahun. Ora dienggo 3 tahun le. Lah tak tuku tak kira wah iki nggo 3 taun iki debarane 3 dino entek. Iyalah. Ya kuwi to, salah paham. Ibu bunga inga. Nyanding bisa dadi tombo angel piye ta ayo dikelike wae sing dianu dadi lobok lho. Tak jepitke nggon diklik. Angel dudutane. Ya langsung seragenke wae. Ya Mas Kimpul. Iso aman ning ngom. Wis ora krasa. Galo yo yuran. Angle isih tak sayang. Yeah.
dibidangani iki isih ana siji sing kudu dibidangani dienggo mengkonek limbukan kok limbukan teng GR gara-gara iya dadi engko iki gara-gara kuwi klasik-klasik karo iki siji wae seraginane arek ngaten nggih matur nuwun kula tak neruske lakon sik Mbah Waloyo Mbak Tatin matur sembah nuwun nyuwun pamitan mbok bilih akhiripun gojekan kathah ingkang keladuk iya ayo Pak mundur sik lakon.